Keris Naga Siluman. Lelakon iki dialami déning kancaku kang aran David. Mung gandeng wis suwi kurang luwih 10 taun kepungkur, dina lan tanggale aku ora kelingan. Nalika kuwi aku isih kelas 2 SMA. Crita jangkepe mangkene. Ning mburi omahku ana kali gedhe. Aku asring golek iwak kanthi gagap ing sela-selane watu utawa mancing ing kedhung saurute kali kono. Entuke yo iwak wader, urang, kuthuk, melem, unjar, lan liya-liyane. Yen entuk rada akeh banjur dimasak bareng-bareng sak kanca. Ing cedhak gedhung kuwi ana guwane. Yen ing desa kono padha nyebut rong uling. Senajan ulinge wis ora ana maneh, aku ya durung tau meruhi dhewe. Papane singup, katon angker. Ana wit elo gedhe, godhonge ngrembuyung. Awit guwa rong uling kuwi kondang angkere, ora ana bocah sing wani mlebu ana guwa kuwi. Wanine ya ming golek iwak ning sak kiwa tengene wae. Nuju sawijining dina, bubar salat asar ning musala, aku ketemu karo David, kanca cilikku nalika isih sekolah ing SD. Nanging banjur melu bapake pindah ning Jakarta. Banjur nerusake sekolah ning kono. Pinuju dheweke lagi prei sekolah banjur mulih ing desa kene, ing daleme simbahe Mbah Rahmat. Sidane sore kuwi kanggo ngisi wektu, dheweke ngajak aku mancing iwak ning kali mburi omah. Aku lan David mancing ing kedhung sak cedhake guwa rong uling. Lungguh ing sak dhuwure watu gedhe sinambi ngobrol ngalor ngidul. Dheweke takon, apa wae kedadean ing desa saksuwene dheweke pindah ning Jakarta. Mbok menawa amarga aku weruh guwa rong uling ing papan kono, aku banjur kelingan critane bapakku mbiyen sing tau dijak nderekake Mbah Rahmat minangka sesepuh desa. Tirakat ana jero guwa kuwi. Mbah Rahmat ya ora liya simbahe David dhewe. Wektu semono makaping-kaping entuk wisik supaya njupuk lan ngrawat pusaka ing guwa kuwi. Yen aku ora kleru wujute pusaka keris naga siluman. Mangkono kandhaku marang David mungkasi crita. Krungu critaku David mung mantuk-mantuk. Gene yo, simbahe ora tau crita marang dheweke bab pusaka keris naga siluman kuwi. Durung pati suwe anggone mancing kok dadak David ngajak bali mulih. Dheweke durung entuk apa-apa. Aku dhewe gandeng ora oleh iwak, ya banjur melu bali. Ora ngerti sangkan paraning dumadi. David sing lagi sore mau mancing karo aku, bengine lara dadak. Bengok-bengok sambat yen awake panas. Malah arep njegur sumur. Saempere wong kesurupan. Tujune ana simbahe Mbah Rahmat sing lagi kondur saka pengaosan. Sing ngangslupi David ditakoni bisa mangsuli. Mesti wae lantaran ragane David. Jare jenenge Ki Sarpa. Nesu-nesu amarga omahe digawe dolanan. Mula dheweke ora trima. Mula Mbah Rahmat njalukake pangapura sing ngangslupi gelem lunga kanthi weling ora dipindhoni maneh. Bubar kuwi David sadar
Nuli bisa crita nalika dheweke krungu critaku yen Mbah Rahmat tau entuk pusaka keris naga siluman, dheweke tuwuh rasa penasaran. Bali saka kali tekan ngomah, simbahe lagi tindak pengaosan. Banjur mlebu ing kamare simbahe goleki dununge keris naga siluman kuwi. Sawise ketemu keris iku dienggo dolanan. Jebul David kuwi ora percaya marang barang pusaka utawa crita mistis. Dadak bengine ana kedadean kaya sing katur ing ngarep. Dheweke klangsupan. Kodame keris naga siluman amarga murang tata wis dienggo dolanan. Sawise kedadean mau, David banjur didukani bapake lan dina candhake digawa mulih menyang Jakarta. Cutha.